Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma yukrahu, babu ma yukrahu minas sumi wal buquli. Utawi ki nerangaken bab nerangaken barang yukrahu kang den sengite apa sima minas sumi sangka mangan bawang wal buku lan pira-pira janganan fihi iku indalem fihi iku indalem hadisun utawi hadis an Ibnu Umar sangka Ibnu Umar an Nabi sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qala hadatsana Musaddad qala Hamsadadun qala hadatsana Abdul Waris an Abdul Aziz qala tawassabu Abdul Aziz kila tentaqakan li Anas marang Anas ma ing apa sami tanggurungu sapa sira Nabi ya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu halidawu sapa Kanjeng Nabi fi sumi ing dalem bawang qala mengko dawu sapa an Sayyidina Anas man akala man utawi sabane si wong iku akala iku damun mangan sapa simen ing saum sedaya fala yaqraban mongko aja marek temen sapa men masjidana ing masjid kita. Wabi qala hadatsana Ali bin Abdullah qala hadatsana Abu Sufyan rupani Abdullah bin Sa'id qala akhbarana Yunus an Syihab qala Dawis bin Syihab hadatsani Ata'un an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma zama kunyono sapa Jabir anin Nabi sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala halitahu sapa Kanjeng Nabi menutai sapa nesungku akala iku lamun mangan sapa siman suman ing bawang apa sonto berembang fal ya'tazilna mengko becik ngetoi sapa man ing kota oleh ya'tazil utawa becik ngetoi sapa man masjidana ing masjid kita. Babul kabasi utapan hakan kabas wa wata kabas ku tamrul yaitu bismillahirrahmanirrahim. Tutu anu nggih. Tamri napa sambur ten sak napa tak? Hah? Sak. Nggih. Nek sak niku kok tak. Ini kula nusahe sak nggih. Nggih. Wa utawi kabab iku kadang niku tak. Nggih. Panji keterangan ini wonten nuskhah tak panji bil musannati falqiyah berarti kan tak panji tapi teng nuskhah tunggal sa ya nisang bismillah nek sak nggih buah nek tak nggih kurma mesti ya buah kaya kurma tawi samrul araqi yaiku buahe kaya napa niku kaya buahe Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa biqala hadatsana ana sing arep tamrul araq niku ya godhonge araq. Godhonge napa? Araq. Bismillahirrahmanirrahim. Wa biqala hadatsana Sa'id bin Ufar qala hadatsana Ibnu Wahb Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Wahb an Yunus an Ibn Syihab qala akhbarani Abu Salamah qala Abu Salamah akhbarani Jabir bin Abdullah qala Jabir
Gunana sapa kita iku ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mahri dhahrani ing dalem lumakune napa daerah ing dalem lumakune temen ing bi mahri dhahrani Dhahrun niku nggih panggonan marhalah maina Makkah ini. Ala marhalah satu marhalah di Makkah daerah-daerah Dhahrun itu. Bimari Dhahrani dalam napa niku ing dalam ngelewati napa daerah Dhahrun. Najini kali napa niku ngetik sapa kita al-kabasa ing kabas qala faqala menggoda sapa Kanjeng Nabi alaikum natapana sapa sira bil aswadi kelawan perkara kang ireng minhu sangka kabas fa innahu mongko sak temene al aswad iku atyabul wa bagus faqala mongko napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku faqala mongko ngucap sapa Jabir akun tatar al-ghanam ana ta wis ana sapa panjenengan iku tar'a iku angun sapa panjenengan al-ghanam ing ghanam ing mendo qala dawu sapa Kanjeng Nabi wa hal min nabiyyin illa rahaha lan ora ana utai nabi illa raha kejaba iku napa niku wis angun sapa nabi ha ing ghanam babul matmadah ba'da ta'am bab menerangkan kamu ba'da ta'ami ing dalam sa'wase mangan وبقال حدثنا علي بن عبد الله قال حدث سفيان سمعت يحيى بن سعيد عن بشار بن يسار عن سويد النعمان قال توسط سواد خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى خيبر فلما نظر خيبر فلما كنا منقعراني الناس أنا صحبة kita ikut bisahbah in dalam darah sahabat da'an mengjaluk sapa Kanjeng Nabi bi ta'amin kelan panganan fama uti yang mengkoratin paringi sapa Kanjeng Nabi illa bisawikin kejaba kelawan jeneng sawik fa akalna jeneng sing kasar niku fa akalna mongko ata aman mangan sapa si kita faqom mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi ila sholati marang salat fatamat madu mongko kemu sapa Kanjeng Nabi fatamat lan kemu sapa si kita wa bihi qala hadatsana ya qala tawu sapa Yahya sami tunggu sapa ingsun bismillahirrahmanirrahim Busyar yaqulu khalidahu sapa Busyar ahbarana Suwaidun qala kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Khaybar falamma kunna munqarika nabi ana sapa kita ke bisahbai dalam daerah sahabat qala tawu sapa Yahya wa yatu sahabat min Khaybar ngani sangka Khaybar iku ala rohatin ing atase sak soren ala ngatasi sak sorenan atau sak sorenan da'a mongko njaluk sapa Kanjeng Nabi bi ta'amin kelampangan panganan fama uti mongko ora tentekaaken sapa Kanjeng Nabi illa bisawikin kejaba kelajen sawik faluknahu mongko ngelamuti sapa kita hu ing sawik fa akalna mongko dahar mangan sapa kita mau sertane Kanjeng Nabi sumadan njaluk sapa Kanjeng Nabi bimain kelawan banyu famat madu mongko kemu sapa Kanjeng Nabi wa matmat dalan kemu sapa kita mau sertane Kanjeng Nabi summa salam li salat sapa Kanjeng Nabi bina sertane kita al maghrib il maghrib walam yatawadda hal ora wudu sapa Kanjeng Nabi wa qala Sufyan untuk disosial ka'annaka tasma min Yahya ka'annaka kaya satu bin syirah iku tasma ngurungu sapa syirahu ing hadis min Yahya sangka Yahya babul akil asabi utawi bab nerangaken nglamuti pira-pira driji wa masyihalan nggih wa masyihalan napa niku ya napa nyedot napa nggih ngemut wa masyihalan ngemut asabi qabla antum saha ing dalam sadurunge den napa usapi apa asabi bil mindil kelawan mindil kelawan sapu tangan wa bi qala hadatsana Ali bin Abi Salam qala hadatsana Sufyan an Amr bin Dinar an Ata'in bin Abbas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza kala nalikani dah mangan sabahadukum salasina sira kabeh fala yamsah mongko aja ngusap sapa si ahad ya dahu ing tangane si ahad hatta yal aqa sehingga nglamuti sapa si ahad ha ing yat awiyul iqaha utawa ngelamut no sapa si akad ha ing yat kon nglamuti wong liya babul mindil itu pun nerangkan mindil sapu tangan wa bi qala hadatsana Ibrahim bil Mundhir qala
حدثني محمد بن فلح قال داوود بن محمد حدثني أبي أن سعيد بن حارث بن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سأدني جابر سأله تقى تحني عن الوضوء مما مسد أنه إن سأتمني أن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه سأله فقال أنه إن سأتمني سعيد iku sa'napa niku sa'alahu iku takon sapa si Sa'id hu ing Jabir andil wudu isangka wudu mimma sangka barang masat kang kepo apa ana rupa geni faqala mongko ngucap sapa si Jabir faqala mongko ngucap sapa si Jabir la ora wudu kalau ora wajib wudu karepe la yajibu kodukuna teman-teman di sana sapa kita zaman Nabi in dalam zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku lana jitu iku ora nemu sapa kita misla dalika ing sepadane mengkono-mengkono ma masadunnar minat ta'ami sangka panganan illa qalilan kejaba titik karepe mbiyen aku ndak tahu panganan dimasak kali geni faidah nahnu mengkonalikane utawi menalikane ono sapa kita wajadnahu nalikane nemu sapa kita wajadna tegese nemu sapa kita lam yakun mongko ora ono iku lan kadhe kita manadilu pira-pira napa sapu tangan illa aku pana kejaba epek-epek kita wasfa'in dan pira-pira lengan kita wa aqdan pira dalaman kita walaupun manusalli nulis salat sapa kita walan tawaddu ulan ora wudu sapa kita bahwa mayakul bab menerangkan barang memang keadaannya seperti itu jangan kemudian berarti jorok ya kemudian yang digawe usap malah sikil-sikile tidak memang keadaannya seperti itu babu mayakul idza faraqa bab menerangkan barang yakul ngucap sapa wong idza faraqa nalikane rampung sapa si wong min ta'ami sangka panganane si wong wa bi qala hadatsana Abu Nu'aim qala hadatsana Sufyan an Saurin an Khalid bin Ma'dan an Abi Umamah an Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi idza rafa'ana ngangkat sapa Kanjeng Nabi ma'ida tau ing rampatane Kanjeng Nabi selesai makan karepe qala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi alhamdulillah katsiran kelawan akeh tayyiban terbagus mubarakan fih tun terbagai apa fihi ing dalam napa niku bismillah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi indal alhamdu ghairu makfiyin dan hali uratin tolak wala muwadda'in nan uratin napa niku bismillahirrahmanirrahim wala muwadda'in nan uratin ting hara wala muwadda'in muwatin sama dan mumin wa tain wajib kesurutal nek muatain jadi tinggal nek watain orang ninggal wala muatain orang kang tinggal wala mustagnan anhu an ora den semugi anu kaken anu po anhu sangka si napa niku bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah katsiran tayyibarakan fih wala mustagnan anhu napa niku ora den semugi akan anhu sangka si alhamdu rabbana tuh pangeran kita. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Asim an Sawr bin Yazid an Khalid bin Ma'dan an Abi Umamah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sama Kanjeng Nabi idza faragha nalikane rampung sapa Kanjeng Nabi min ta'ami sangko daharane Kanjeng Nabi wa qala murrah idza nantalan dawu sapa murratu wa qala dawu sapa wa qala dawu sapa rawi inggih punika Abi Umamah marratan kelawan saambalan idza rafa'a ya ma'idatahu nalikane ngangkat sapa Kanjeng ma'idatahu qala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi alhamdulillahilladzi kafana nyukupi sapa ing kita wa arwana lan nyegeraken sapa ing kita wa makfin khali ora den tolak wala maghfurun adan kufur wa qala marratan lan dawuh sapa napa Kanjeng Nabi marratan ing dalem suci ambalan laka kuat den panjenengan alhamdulillah rabbana tumpengan kita la ghairu maghfin khali ora den tolak wala muadda'in dan tinggal wala mustagnan lan oraten nampan semogakan rabbana tuh pangeran kita. Bismillahirrahmanirrahim. Babul akli ma'al khadim taifam nerangkan mangan sartane wong kang
napa ngateni. Wa qala hadatsana Hafiz bin Umar qala hadatsana Syu'bah an Muhammad wa Muhammad bin Ziyad qala tawassa bin Ziyad sami'tu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza atana likan saba ahadakum ing salah bin sira kabeh sapa khadimu pembantune si ahad bi ta'ami kan panganane si ahad fa illam yajlisu mongko lamun orang nglungguhaken sapa ahad ing khadim mau serta ahad fal yunawilhu mongko becik mengelungaken sapa si ahad hu ing khadim aklatan isang panganan au aklatan panganan au lukmatan sakpuluan au lukmatan 20an fa innahu mongko satune khadim iku waliya iku nandangi sapa si khadim kharrahu ing panase si ta'am wa ila jahulan yang nandangi si ta'am lan apa niti nandangi si ta'am babu ta'im asyagir wa bab nerangaken ai babun utai kibab ngene utahi hada babun takibab at-ta'im asyakir utawi wong kang mangan asyakir kang syukur iku mislu shaimi sepadane wong kang poso asabi kang sabar fihi iku ing dalem bab hadisun an Abi Hurairah an Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi qala hadatsana babur rajul yud'a ila ta'am bab nerangkan wong lanang yud'a kang den undang sapa rajul ila ta'am fa yaqulu hada ma'i wa hada wa yaqulu mengucap sapa rajul hada utawi ku ma'i sarta nisun wa qala lan tawu sapa Anas sayyidina idza dakhalta nalikane manjing sapa sira ala muslimin ing atase wong muslim la yutam kang ora den cipta masih tidak dicurigai tidak disalah tanggap fakul mongko mangan sapa sira minta ami sangka pangan muslim yang ada muslim kira-kira kok ikhlas biasa dan pangan jasaran ikhlas dan sebagainya kan wasyrab lan ngombe sapa sira min syarabi sangka ombeane si muslim tadi niku teko pundi yutaham teko adah kok kebiasaan kalau dia kebiasaannya ndak apa-apa digitukan ya monggo ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hadatsana Abdullah bin Abi al-Asbad qala hadatsana Abu Usama qala hadatsana Ahmad qala hadatsana Syaqi qala hadatsana Abu Sa'id al-Ansari qala kana ana sapa rajul min ansar iku yukna ikut yukna ikut kunyai sapa rajul Abu Syu'aib bin Abu Syu'aib wa kana lan ono sapa iku lau kadwisi Abu Syu'aib sapa gulamun apa puno kawan lahamun kang tukang napa daging fa'ata mongko teko taksun hawa fi ashabihi napa fa'ata mongko nekani sapa si rajul an-nabi kanjeng nabi wa uthali utai si rajul wa hal kanjeng nabi ku fi ashabin dan beberapa sahabat kanjeng nabi fa'arafa mongko ngerti sapa si rajul al-ju'a ing luwe fi wajhin nabi ing dalam wajah kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fa hadaba mongko lunga sapa si rajul ila gulamihi marang puno kawane pembantune si rajul Allah hamitang tukang daging qala mongko ngucap sapa rajul isna gawe sapa sali katu insun ta'aman ing panganan yakfi kang nyukup ya poton khamsatan ing lima la'alli mbok menawa insun iku ado iku ngajak sapa insun an-nabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khamsatin khali salah sucine wong lima fasana mongko agawe sapa si wulam li katu insun tu'ayyiman ing panganan cilik suma atahu summa atahu napa niku mafada'ahu mufa'asal rahmanirrahim adi intalahu fada'a fama atahu nuli nekani sapa si napa sapa Abu Syu'aib hu ing anjing Nabi fada'ahu mongko ngundang sapa Abi Syu'aib hu ing kanjeng Nabi fatabi'ahu mongko ngetutaken hum ing khamsah hu ing ngakeh sapa rajulun wong lanang faqala mongko napa niku napa engko dawuh sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Syu'aib inna rajulan sa'tam fatabi'ahum mongko ngetutaken hum ing wong akeh kanjeng Nabi lan Abu Syu'aib lan liyane sapa rajul wong lang rajulun di sini bukan rajulun Abu Syu'aib bukan kata wong nunut faqala mongko dawuh sapa an-nabi kanjeng salam ya Abu Syu'aib hai Abu Syu'aib inna rajulan sa'tam wong lanang iku tabi'an iku anut sapa si rajul na ing kita fa in syi'ta mongko lamun karep sapa sira adinta mongko ngidini sapa sira lahu marang rajul wa in syi'ta lan lamun karep sapa sira tarok tahu tinggal sapa sira hu rajul qala dawuh sapa Abu Syu'aib la mboten bal adintu balik ngidini sapa insun lahu mboten ninggal ngarep lahu marang si rajul babun idza hadar nalikani napa niku
teko apa al-asya panganan sore fala ya'jal mongko ojo age-age sapa sira an asyaihi ando ninggal sangka panganan sore si wong nek wis ana wis dipangan ojo liyane ojo ditinggal. Wa bi qala hadatsana Abu Yaman qala ahbar Syu'aib bin Zuri wa qala tawsallas al-laysullas hadatsana Yunus an Ibn Syihab qala tawsal bin Syihab akhbaruni Ja'far bin Amr bin Umayyah an Abu Sa'd temani bapak Ja'far rupane Amr bin Umayyah iku abar ngabari sapa abahu ing Ja'far annahu insa tamani abahu iku ra'akum bersani sapa abahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yahtazzu iku napa niku yahtazu iku motong sapa Rasul mingkati fisyadin sangka welikate napa mendo fiyadi ing dalam astane Kanjeng Nabi fadu ya mongko den undang apa ila salati marang salat fa alqaha mongko ana nguncalaken sapa Kanjeng Nabi ha ing katif wasikinu lati kana yatajubihi napa niku wasik sampean mboten wasikina to Kang nggih wasikina kan nggih wasikina lho napa niku lan lating alatika na yahtajuka napa yahtaju be za gitu mah mudah yahtaju kang napa niku motong sapa Kanjeng Nabi biakat sikin sumakoma sikin niku muannas sumakoma nulis jumeneng sapa Kanjeng Nabi fa sallallahu mongko salat sapa Kanjeng Nabi walam yatawadda lan ora wudu sapa Kanjeng Nabi wa bi ila qala hadatsana apa hubungane kalih niku artosipun beliau Kanjeng Nabi makan dulu nih makan kemudian sholat mendahulukan makan walaupun belum selesai kayaknya belum selesai buktinya fa'alqaha fadu iya yatazum min katibilan niki nggih terus fa'alqaha nah bismillahirrahmanirrahim sunnah iki pun mantun apa dereng walhasil sudah melakukan asya teman-teman yang penting fala ya'jal an asya'i jangan sampai ditinggalkan. Hadis-hadis yang lain inggih pun idawud di al-asya wa qimasal fadau bil asya mangke wa qala hadatsana Mu'alla bin Asad qala hadatsana Wahib bin Ayyub an Abi Qilabah an Anas bin Malik radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idawud di analikan tensala kenapa al-asya apa panganan sore wa uqimat lan den qomat ya salat fabda mongko ngawitana sapa sira bil asya'i kelan panganan sore wa Ayyub an Nabi an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa isbal hadis an Ayyub an Nabi an Umar annahu insa tamni napa niku nahwa rahmanir rahim napa niku bismillahirrahmanirrahim annahu nahwa wa an Ayyub an Nabi Ibn Umar annahu insa tamni Ibn Umar iku napa niku ta'asya iku dahar sapa si Ibnu Umar ya ta'atum dahar sore maratan indalam sa'amir jambalan wa halisi Ibnu Umar iku yasma'u iku ngrungu sapa Sayyidina Umar Ibnu Umar qiraatul imami ing bacane imam Wabi qala Muhammad bin qala hadatsana Muhammad bin Yusuf qala hadatsana Sufyan an Hisham bin Urwa Nabi sangka bapak Hisham ana paniku ana Aisyah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi idza qimat nalikane den qomat ya apa salatu salat wa hadara lan wis hadir apa asya manganan sore to mangun fabda'u ngawitana sapa sira bil asya ikhlas tidak harus makanan sore walhasil taqdimut taqdimul aqli ala salati ya ida khudira al-aql bahwa al-ta'am narikane dihadirkan apa ta'am qala dawu sapa Wahib bin Yahya bin Sa'id an Hisham iwadu Dawud al-asya narikane den selakan apa al-asya wa panganan sore wa qala ta'ala fa idza ta'amtum fantashiru mongko nalikane mangan sapa sira kabeh pantasir mongko semua biara sapa sira kabeh Abi qala hadatsani Abdullah bin Muhammad qala hadatsana Ya'qub bin Ibrahim qala hadatsani Abi an Salih an Ibn Syihab qala an Anasan ing satu min Sayyidina Anas qala dawu sapa Anas ana utawi sun iku alamun nasi iku luwe ngertine menungso bil hijab kelan hijab iku tut aling-aling kana saben ana sapa Ubay bin Ka'ab yas'alani anhu
Bismillahirrahmanirrahim. Kana ana sapa Ubay bin Ka'ab iku yas'aluni takon sapa si Ubay bin Ka'ab ni ing ingsun anhu napa niku bismillahirrahmanirrahim anhu napa niku bismillahirrahmanirrahim napa bismillahirrahmanirrahim anhu sangko si hijab asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah iku arusan ku manten iku kang dadi manten bi Zainab binti Yasin kelawan Zainab binti Jahsh wa kana lan ana sapa si Kanjeng Nabi ko tazawwaja iku ngawin sapa Kanjeng Nabi ha ing Zainab bil Madinah ing dalam Madinah pada amang kang ngundang sapa Kanjeng Nabi ana sae ngono salih ta'ami marang panganan ba'da tifainan sampu sembung gawe bau rino wajala samang kolungguh lenggah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajala sallallahu lungguh mau sertane Kanjeng Nabi sapa rijalun para lanang ba'da maqama dalam sawise ngatek sapa al-qaum hatta qoma sing ngatek sapa al-qaum sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famasya mongko melaku sapa Kanjeng Nabi wa masya itu yang lumaku sapa sun mau sertane Kanjeng Nabi hatta balaga sing tumeka sapa Kanjeng Nabi ba hujjati Aisyah ing lawange kamare Sayyidah Aisyah sumadun anu khuruj menulinya sapa Kanjeng Nabi anam sateme kaum iku khuruju iku Anas boleh Anas iku khuruju kumatu sapa Anas warajatu mongko bali sapa ingsun mau sartane Kanjeng Nabi faidahu mongko tumatan uta Anas iku julusun iku pira-pira kang lungguh makanan ing dalam panggonane Anas faraja mongko bali sapa Kanjeng Nabi warajatu lan bali sapa ingsun mau sartane Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku hatta balaga napa niku fanhum asaniyat taklan ambalan kang kaping pindho hatta balaga sing tumeka sapa Kanjeng Nabi ba hujrat Aisyah ing lawange kawang mer Aisyah faraja mongko bali sapa Kanjeng Nabi warajat lan bali sapa Kanjeng Nabi sate Kanjeng Nabi faidah mongko tumatan nas iku kodoko temen ngatuk sapa sinas fadoroba mongko ndate akan sapa Kanjeng Nabi baini ing dalem antarané ingsun bainahu lan ing dalem antarané Kanjeng Nabi sitron ing tutup terus wa unsila lan den turunaken apa al hijabu ayat hijab. Bismillahirrahmanirrahim. Nabane ukaman babu kitabul aqiqah tetep nelaken aqiqah tawabu tasmiyatul mauludi ghadata yuladu. Napa niku bismillahirrahmanirrahim banan nibab nerangaken jeneng wong kang anak kan den lairaken wadata yuladu ing dalam isu den lahiraken apa si maulud liman kadhe wong lam ya uqa kang ora akikah sapa simet anu sangka si maulud wa tahnikilan nerangaken nyetake si al maulud wa bi qala hadatsana Ishaq bin Nasr qala hadatsana Abu Sama qala hadatsana Buraidah an Abi Udurda an Nabi Musa radhiyallahu anhu qala uridat an lahiraken nikah insun sapa gulamun bocah lanang Allah fa'ata itu mongkot naka akan sapa insun bi kelawan ikhlas gulam an Nabi yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fasammahu mongkon jenengi sapa Kanjeng Nabi wulan Ibrahim fahannakahu mongkon nyetai sapa Kanjeng Nabi ing wulan bitamratun kelawan kurma wa da'a lan tungaken sapa Kanjeng Nabi lawan wulan bil barakati kan barakah wa dafa'ahu ilayya lan nglungaken sapa si Kanjeng Nabi ing wulan ilayya mar ingsun wa kana akbar waladi Abi Musa mongkolan ana apa wulan iku akbar waladi Musa iku luwih gedene anake Abi Musa wa bi qala haddatsana Musaddad qala haddatsana Yahya bin Hisham bin Abi Aisyah radhiyallahu anha qalat dawu sapa Sayyidah Aisyah uti tentang sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyin kelan bocah lanang bahannakahu yuhanniyan apa ya yuhanniku halinya ta sapa Kanjeng Nabi ing sabi babala mongko nguyuh sapa sabi ing atase Kanjeng Nabi fa asba mongko ngetut ngureni sapa Kanjeng Nabi Kanjeng ing baul sapa Kanjeng Nabi ing baul almaa ing banyu dicirati ku tentok niku tapi asba'u rasyahu
nirati atau ngutut murid maknanya saleh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi qala hadna Isa bin Nasr qala hadatsana Abu Sama qala hadatsana Syam bin Urwa. Niki maulane saking niki Imam Syafi'i gawe istihad anak itu belum makan apa-apa karena ketika nguyuh teng Kanjeng Nabi yang disirati ngeten diciprati oleh Kanjeng Nabi itu masih dicetaki oleh Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Nabi Asma bin Abi Bakar radhiyallahu anha Isa temene Asma iku hamalat iku napa niku ngandut sapa si Asma bi Abdullah bin Zubair kalawan Abdullah bin Zubair bi Makkah kalawan ing dalam Makkah qalat fa kharajtu mongko metu sapa ingsun wa ana hale utawi ingsun napa niku mutimun wong kang meh sempurna hamili mutimun kang nyampurna akan hamil ana hamile mutimun meh lahir jadi meh lahir berangkat datang Madinah. Fa'ata itu mongko teko sapa ingsun al-Madinah dan Madinah fanazal tu mongko temurun sapa ingsun Qubaan ing daerah Quba fa walatu mongko nglahiraken sapa ingsun bi Qubaan ing dalam daerah Quba summa ata itu nulunakani sapa ingsun bihi kelawan ikilah walad muten walad Rasulullah intusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Ana banding nafawaduhu mongko nyelehaken sapa ingsun hu ing walad fi hijrihi ing dalem pangkone Kanjeng Nabi sumada nuli njaluk sapa Kanjeng Nabi matraten kelawan tatamraten kelawan kurma fa madhawa mongko napa nglembutaken sapa Kanjeng Nabi mamah utawa nglembutaken sapa Kanjeng Nabi ha ing tamra sumata falan nuli napa ngidu sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalem napa niku bismillahirrahmanirrahim. Fakana awal jauh firiku Nabi napa niku bisfihi indalam napa niku donon nggih mulut walad fakana mongko ono iku awal syai'in kawitan suci dakhala kang manjing apa syai' jaufahu ing napa niku napa ing wetenge si walad apa riku Rasulillah iku napa itu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumahanna kau nuli nyetai sapa Kanjeng Nabi ing walad bitamrati kelawan kurma sumada anuli napa niku ndonga sapa ndongaaken sapa Kanjeng Nabi lahu marang walad maulud fa baraka mongko ndongaaken barokah bagus sapa si walad sapa Kanjeng Nabi ali ngentasi walad maulud wa kana lan ana sapa si napa niku sapa si walad niku napa niku bismillahirrahmanirrahim Abdullah bin Zubair niku Abdullah bin Zubair sebab napa asmane garwane Zubair terus ngandut Abdullah bin Zubair. Bismillahirrahmanirrahim. Bina kana ana sapa si walad Abdullah iku ana awala mauludin kawitan wong kang dilahiraken wulida kang dilahiraken apa si maulud fil islami ing dalam Islam fa farihu mongko bunga sapa kaum kelawan ikilah maulud utawa nggih maulud farahan utawa maulud yaiku Abdullah niku farahan kelawan bunga syadidan kang banget li annahum napa niku bismillahirrahmanirrahim karena saat ini si kaum iku kila kuten ucapaken lahum marang si kaum kaum sahabat innal yahuda satamni yang Yahudi iku saharatkum teman-teman nyihir sapa Yahudikum ing sira kabeh fala yuladu mongko ora bakal den lahiraken apa lakum kadu sira kabeh. Dadi ana unen-unen waktune wong Yahudi nyihir ndaro sing lahir teko wong Islam tuh ana sing lahir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi qala hadatsana Matar bin al-Fadl qala hadatsana Yazid bin Harun qala barana Abdullah bin Aun an Anas bin Sirin an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas kana ana sapa ibnun anak lanang li Abi Talha kang bantu Abi Talha yastaki kula sapa si ibnun
kharaja mongko metu sapa Abu Talha faqubida mongko den pundhut sapa sahabi bocah cilik padha den pateni mati sedo maksud den pundhut. Falam raja mongko rikane bali sapa Abu Talha kala dawuh sapa mau takon sapa si Abu Talha ma fa'ala ibni ma ing apa fa'ala akai sapa ibni anak lanang isun qalat mutanang menjawab sapa si Ummu Sulaim huwa askanu makana huwa utawi si ibni iku ibnu ka iku askanu makana iku luwe antenge oleh ono sapa si ibnu ya napa saiki anakku wanteng saiki ndak sambat belas mati kok tidak anteng tapi ndak ngomong mati saya anteng saiki luwe asal anteng banget saiki bahanan. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillah faqarrabat mongko marakaken sapa si napa sapa si Ummu Sulaim ilaihi marang si Abu Talha al-asya ing panganan bengi fata asya mongko dahar sapa si Abu Talha summa azabanuri makenani sapa jima sapa si Abu Sofha mangkane karep jima minha sangka si Ummu Sulaim dadi durung dikawin durung dikubur mayit niku napa wis jima. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tujuannya masalah api, tujuannya yaitu supaya menenangkan suaminya. Falamma faragha mongkari kana rampung sapa si Abu Talha napa niku qalat mongko ngucap sapa si Ummu Sulaim waris sabiya mendem sapa sira as-sabiya ing bocah cilik saking jenengan pendem niku putrane jenengan. Falamma masalah ngene mari falamma asbaha mongkari kana isu-isuan sapa Abu Talha ata isu-isuan ata mongko teka sapa si Abu Talha an Rasulullah ing utusan Allah sallallahu fa akhbaruhu mongko ngabari sapa si Abu Talha ing kanjeng faqala ana panikum bismillahirrahmanirrahim a'rastumul laila napa nikum kala ana tamanten anyar sapa sira kabeh Allah ing dalem bengi kala jawab sapa Abu Talha na'am nggih bismillahirrahmanirrahim Allah dawuh sapa kanjeng Nabi Allahumma barik lahuma Allahumma Gusti barik mukiba murkai panjenengan lahuma madwi karone fi lailatihima ing dalem wengine karone Abu Talha lan Ummu Sulaim fawaladut mongko nglahiraken sapa si Ummu Sulaim gulaman ing bocah lanang qala li dawuh li maring sapa Abu Talha ihfathu hatta ta'tiya bi ihfathu napa bismillahirrahmanirrahim ihfathu mongko jaga sapa sirahu ing walad hatta ta'tiya sehingga nekani sapa sira bi kelan walad annabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'ata bihi mongko nekaaken sapa Abu Talha bi kelan walad annabi ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa arsalat lan ana pengutus sapa si Ummu Sulaim ma'ahu sertane Abu Talha bi tamur dan kelan bira-bira kurma fa akhadahu mongko ngalap hu ing walad sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi ama syai'un ana ta iku sartane walad syai'un ta suci-suci kena ma'ahu teteng sinten walad wa arsalat ma'ahu bi tamuratin kena mau sertane walad bi tamuratin kelawan karena ya kena Abu Talha kene sing gowo sapa ya Abu Talha kan bapake kalau jawab sapa si kaum napa niku na'am iya napa sampean fa'utiya mau fa'ata iku lho fa'utiya mongko napa fa'ata bismillahirrahmanirrahim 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 qalu ngucap sapa si kaum na'am nggih tamaratun ku pira-pira kurma fa akhadha mongko ngalabu ing tamarat sapa annabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fa madagha mongko mamah sapa kanjeng Nabi ing tamarat summa akhadha nuli ngalap sapa kanjeng Nabi min fi sangko tutuk kanjeng Nabi fa ja'alah mongko ndadekaken sapa kanjeng Nabi ing tamarat fi sabi ing dalem tutuk sabi wa hannaka hulan nyetai sapa kanjeng Nabi hu ing sabibihi kelawan ikilah napa niku nawa anan ilakilah amane madhu tamarut cetakan apa mamahane kurma wasama ulan jenenge sapa kanjeng Nabi hu ing walad Abdullah masyaallah wasama ulan jenenge
hu ing walad sapa kan samahu sampean masuk Abdullah kan Abdullah nggih masyaallah ta mriku Abdullah enten nuskah kula Abdullah. Bismillahirrahmanirrahim. Jenenge Kanjeng Nabi hu ing walad Abdullah wa bi qala haddatsana Muhammad bin Sunnah qala haddatsana Ibnu Abi Adi ibni an Muhammad an Anas wa saqalan nabun giring sapa rawi al hadis ing hadis wa bu imatatul ada ngilangaken perkara kang larakaken napa niku bismillahirrahmanirrahim fil aqiqati napa ngilangaken perkara kang larakaken kang bahayane to penyakit imatatul ada ngilangaken perkara kang bahaya akan to ngelarani anisabi sangka sabi fil aqiqati ing dalam aqiqah wa bi qala haddatsana Abu Numan qala haddatsana Muhammad bin Zaid an Ayyub an Muhammad bin Sulaiman bin Amir qala tawasaba Sulaiman ma'al gulami aqiqatan iku sartani bojana paniku masartani bojah lanang aqiqatun tabi aqiqah wa qala Hajjaj haddatsana Muhammad qala akhbarana Ayyub wa Qatadah wa Hisham Habibun nawa an Ibn Sirin an Salman Nabi kan sangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala tawasapa guru wahidin an Asimin wa Hishamin an Khabsah binti Sirin an Rabari an Salman bin Amir ad-Dabi an Nabi sangkan Nabi sallallahu wa rawahu lang riwayatkan hadis wa Yazid bin Ibrahim an Sirin an Sulaiman qawlahu nabanikum bismillahirrahmanirrahim an Salman kalau ucapannya amin apa napa niku kaulahu yang ucapannya Salman yang ucapannya napa niku Salman napa niku ma'al gulami napa aqiqatun bismillahirrahmanirrahim wa qala tawassafa asbahu qala akhbarani ibnu Wahb bin an Jarir bin Hajar an yaba as-Sakhtiyani an Muhammad bin Sirin qala haddan Sulaiman bin Amir ad-Dabbi qala tawassafa si Salman bin Amir sami'tu murung sapa ingsun Rasulullah sallallahu yaqul ma'al gulami iki sartane purna bocah lanang ulaki katun utawi aqiqah bahriku anhu mongko ngesokna sapa si ansa gulam daman ing gete wa amitu lan ngilangono sapa sira kabeh anhu sanggo gulam al-ada ing perkara kang nglarakaken napa niku sih al-ada tembe napa mawon misalkan contone rambut yang membahayakan niku nggih diilangi ngoten nggih pun nggih Bismillahirrahmanirrahim wa bi qala bismillahirrahmanirrahim qala haddatsani Abdullah bin Abil Aswad qala haddatsani Quraisy bin Anas an Habib bin Syahid qala tawassafa Habib amarani bin Sirin an as'ala yang tadakan sapensun al-Hasan sallima sanggo parmiman samiman sami'a miman sanggo wong sami akan ngrungu sapa siman hadis al-aqiqati ing hadis aqiqah fasa'altu mongko takon sapa ingsun hu ing Hasan al-Basri faqala mongko dawuh sapa Hasan min Samurata ibn Jundub hadis niku sangko Samurah bin Jundub bin bismillahirrahmanirrahim babul fara'i utai kenaken fara' napa fara' niku awal wadin tunjihul naqatun tijuhun naqah awal anak yang dilahirkan oleh unta namanya fara'. Bismillahirrahmanirrahim wa bi qala haddatsana Abdun qala haddatsana Abdullah قال أخبرنا معمر قال أخبرنا الزهري عن ابن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال توسل kanjeng la fara'a ora ana fara' iku mujud sampun nggih iku mujud wala atirata lan ora ana napa niku atirah iku mujud atirah napa sih atirah niku masane maknane atur dan disembelih teng bulan Rajab bareng kan disembelih teng bulan Rajab khususnya nggih punika di Asrul Awal Rajab walau nangkan Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la fara'a wala atirata wal fara'u ta fara'iku awalun nataji iku awale anak napakanu ana sapa si kaum Quraisy iku yadbahunahu iku mbleh sapa kaum Quraisy hu ing fara'
litawagati ingkat pira-pira perholone kaum Quraisy wal atiratu utawi atira iku fi Rajab sembelian ing dalam bulan Rajab bil atiratu itu menakan atira wa bi qala hadatsana Ali bin Abdullah qala hadatsana Sufyan qala Zuhri qala hadatsana An-Nisa qala hadatsana nabana hadatsana Bismillahirrahmanirrahim qala Zuhri hadatsana napa masuk aneh hadatsana Sa'id bin Syaib ngoten nggih napa hadatsana terus napa mari niku mantun Zuhri napa qala Zuhri nggih dawe di qala Zuhri hadatsana nyeritani sapa si Sufyan na ing kita an Sa'id bin Musayyib sangka Sa'id bin Musayyib Nabi Nabi Hurairah Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa kanjeng Nabi la faru awala atirata qala napa niku bismillahirrahmanirrahim qala napa niku bismillahirrahmanirrahim anis napa niku bismillahirrahmanirrahim qala sunna qala dawuh sapa sekutuk Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Sufyan qala Zuhri haddatsana an Sa'id bin Sa'id qala la fara qala dawu sapa napa niku bismillahirrahmanirrahim qala dawu sapa Zuhri wal faru awalun nataj kana yuntaju lahum awalun natajin yaitu awalena wa anak kana kang ono apa si awal iku yuntaju iku den lahiraken apa lam kate kaum Quraisy kanu ana sapa si kaum Quraisy yadbahunahum billah sapa kaum Quraisy ing awalan nataj litawagirihim katuwe piro-piro napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku berhalane si kaum Quraisy wal atiratu fi Rajab bismillahirrahmanirrahim wa bi qala haddatsana napa bismillahirrahmanirrahim napa niku kitab ad-dabah ya pira-pira menerangkan sesembelian wa qala lillahi ta'ala hurmatan wistan haramakum alaikum mengatasi sira kabeh al-maitatu apa batang ila qali fala syahum monggo jawati sapa sira kabeh hum ing kaum salil waqti sapa sani ingsun wa qala lan ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ilmuka amalukum iman sapa alladzina la yabluwannakum yaktibakal mujitamankum ing sira kabeh sapa Allah isyain lan siji di sangka puruan dan aluhu kang makalahu ing said apa aidikum apa bira-bira dengan sira kabeh wa irima hukum dan bira-bira tumbak sira kabeh al-ayat wa qalilun Allah jalla dzikruhu aku apa dikabnutur Allah akalla ustana khalaqan halalakan lahum qad sira kabeh bahimatul anak hayawan rupa bira-bira hayawan raja kaya utawa hayawan rupa raja kaya illa maka jabaran jutlakan dan bacaakan apa sih alaikum ingatasi sira kabeh ila qalihi mengatakan kamaran tawi Allah taala pada dahsyat masyani mengbaca wati sapa sira kabeh hum ing kaum kufar kabeh wa syani lan wati sapa sira insun akan dosa bin Abbas al-uqud ma'al hud pira-pira perjanjian ma ukhilla wa khurima yaiku barang ukhilla kang den halalaken apa sunnah wa khurima lan den haramaken apa sunnah illa ma yutla kecoba yutla kang den hayana paniku aja kenapa malik madasir apa iku isine al-khinziru yaiku celeng yajrimannakum yahmilannakum dorong temankum insun apa sya'ana anu apa adawatu apa dawani permusuhan al-munkhaniqatu yaiku napa niku al-munkhaniqatu temen nikah iku tuh naku ikut den teka apa munkhaniqah patamu mengko mati sapa ngedaka wal maqudatu temen-temen ikut terbu ikut tundul apa sing maquda bil khasyabi kelawan kayu yuki ya mukul sapa si wong ing maquda patamu mengko mati apa sing maquda wal mutaradiyatu ta mutaradiyah kita terda iku ceblok gelundung apa semua jeblok apa semua tahu dia menjabali sangka gunung wal natihatu
ra'aitun tahu takisiten napa den srutuk den nggih den srutuk sapa asyatu syat fama adrakatu yataharraku bidzambi bidana bihi au bi ani fadbah faqul fama mongko ing barang adrak tau kang nemu sapa sirahu ing ma sing dicerutuk niku wau utawa ing kabeh yataharraku khali apa sima bidana bihi kelan buntute sima bi ainihi utawa kelan mripate sima ya apa fadbah mongko napa niku beli sapa sira wa kullan ngono sapa sira ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal nek awake dhewe kudu disaratan hayatun mustaqir. Hayat mustaqir itu hayat sing mungkin 1 hari 1 malam ya. Nek mriki mboten pokok obah mripate mbek obah buntute kena nggih. Mbak kita mriki malah perlu kajian ngoten. Dari mana ijtihad hayatun mustaqirah? Apakah hayatun mustaqirah itu obai ain dan danab? Yo ini yang menjadi permasalahan mriki. Malahnya aku matur setiap permasalahan ijtihad yang bersifat fi'li rata-rata masih yang dalilnya dalil fi'li itu adalah membuka peluang khilaf yang besar. Sehingga Jumatan apa Imam Syafi'i kok 40, ono yang lain enggak, telu ae cukup Jumatan, bahkan masing loro cukup. Ngoten. Contoh-contoh ngoten niku. Terus matur niku khutbah ono syaratnya ngene apakah imam yang lain seperti itu juga harus dikaji juga. Itu karena dalilnya dalil fi'li. Jumatan ku kudu nang kota apa ora? Ya dalil fi'li meneng. Ono sing ngarepno kudu nang kota harus izin sultan. Ono sing ngarepno izin sultan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sebagainya itu karena tadi itu karena dalil fi'li. Kanjeng Nabi tidak tahu Jumatan kudu 40 nek ngoten ndak ana khilaf. Nek Kanjeng Nabi Jumatan kudu 40 ndak ana khilaf. Karena dawuhnya Kanjeng Nabi ndak ono. Dawuh kon 40 ndak ono. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Habis qala haddatsana Abu Nu'aim qala haddatsana Zakaria an Amir an Adi bin Hatim. Terus kudu mustautin misalkan tekan tu mustautin niku krana Kanjeng Nabi teng mriku teng pundi teng Madinah Jumatane misalkan karena dengan demikian mustautin Kanjeng Nabi ketika safar apa Jumatan lah niku kemudian digoleki isi hati yang tenang berarti wajibnya mustautin. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil masalah ijtihad kan Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi qala haddatsana Abu Nu'aim qala haddatsana Zakaria an Amr an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala sa'altu takon sapa ingsun an-nabi sanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an sayyidil mu'radi sangka buruan ngoten nggih kang den buru kelawan mi'rad niku kaya teken sing ana wesine lincip niku jenenge mi'rad kula marane napunten napa mi'rad kataf tafsiran iku namine apa mi'rad. Mi'rad niku inggih punika khasyabatun saqilatun aw asatun fi tarafi hadidah. Teng pucuke niku lincip hadidah lincip. Dadi teken sing pucuke napa lincip pun ngoten to. Sehingga Kanjeng Nabi dawuh nanti kalau kena lancipnya maka itu silakan makan halal. Tapi kalau kena apa nih memanjangnya nih mboten niku padha perkara sing dipukul. Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi qala hadatsana Abu Nu'aim qala hadatsana Zakaria bin Amr an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu qala sa'altu takon sapa ingsun an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sayyidil mu'radi qala dawuh sapa si kanjeng Nabi ma asabah ma utawi barang napa niku asaba kang mekanani napa niku bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim ma asaba wa ma asaba bismillahirrahmanirrahim asaba ma utahi barang asaba kang mekanani sapa si wong hu ing bi khaddi kelawan landhepe mi'rad fakulhu mangko mangan sapa sirahu ing napa niku ing ma wa ma asaba bi ardihi wa ma utai barang asaba kang mekenani sapa si wong bi ardi kelawan miringe si mi'rad
fawa mongko utawi si ma iku wakidun perkara kang den pukul. Wasal tuhulan takon sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi an saidul qalbi sangka buruane asu. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng bima amsaka alaika ma ing barang amsaka nglamun ngeker apa si al qalbu ma ing barang amsaka kang ngekel apa kalbu hu ing ma fa alaika ing atase sira faqul mongko mangan sapa sira fa in akhra in ahdal qalbi mongko sak temene pengalapane asu iku zakatun iku sembelian wa in wajadta dan lamun nemu sapa sira ma'a kalbika sartane asu sira au kilabika utawa pira-pira asu sira kalban ing asu waru kang saliyane kalbika fa khasyita mongko kuwatir sapa sira ayakuna yen ono apa si niku soit iku ahdahu iku pengalapane kalbika ma'ahu sartane ghairi wa qad qatalahu lan temen-temen semateni apa si kalbun hu ing soit fala takul mongko aja mangan sapa sira fa innama dzakarta ismallah mongko samestine nutur sapa sira ismallah ing ismane Allah ala kalbika ing atase atus sira walam tadkur hulan ora nutur sapa sira hu ing ismallah ala wari ngatasi liyane napa niku liyane kalbika wa busaidul mu'radi utawi kan keburuan kelawan mi'rad napa ni wa qala daus benar fil maqtulati kelawan perkara kang den watene bil bundukati kelawan peluru tilka utawi mengkono bundukoh iku al maqudatu iku maqudah ngoten kan. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim pun wa karihahulan bismillahirrahmanirrahim sengit hu ing maktul bin bundukoh sapa Salim wal Qasim wa Mujahid Ibrahim wa Atta wal Hasan wa kariha al Hasan ramyal bundukoh fil qura wal amsar ing dalam pira-pira desa wal amsal pira-pira kutha sengit sapa Hasan sui wala ya rabbi ba'san fi masiwahu lan ora ningali sapa si Imam Hasan bi iklan ikilah ramyul bundukoh ba'san ing bahaya fi ma ing dalam barang siwahu kang sakliyane kura lan amsar loni. Imam Hasan pambiyambak dalam istihadnya piyambak mboten remen ana napa amarmi bil bundukoh tengku desa lan amsor tapi nek misalkan teng oro-oro mboten napa-napa mboten napa-napa lho kok ngoten ya mungkin nek teng desa apa gampang cekelane apa ya napa ndak paham mungkin kalau di oro-oro angel cekelane ya otomatis ditembak lah ini kan masalah istihad nih kan masalah istihad ono sing ngarom bareng dianggap bedil iku ya napa iku duduk iku napa krana di kena tekan berarti foto di al-maqu foto di sing apa dipukul ini khilafnya. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Sulaiman bin Harb qala haddatsana Syu'bah an Abdullah bin Abi Safar an Syu'bah qala sami'tu Adin hadar radhiyallahu anhu qala sa'altu takun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasangka mi'rad faqala muqaddawu sapa kanjeng Nabi ida asabta nalikane mekenani sapa sira bikati kelawan landepe mi'rad fakul mangko mangana sapa sira wa ida asaba mangko nalikane mekenani sapa si nggih napa niku bismillah semen asaba nggih fa ida asaba mangko nalikane mekenani apa sinapa niku sapa si wong bi ardihi kelawan napa niku malangi si mi'rad faqatala mongko mateni sapa si wong fa innahu mongko sak temene si soit iku wakidun perkara kang den pukul fala takul mongko jumangan sapa sira fakultu mongko ngucap sapa ingsun ursilu ngeculaken sapa ingsun kalbi ing asu ingsun kala dawuh sapa kanjeng Nabi ida arsalta nalikane ngeculaken sapa sira kalbaka ing asu sira wasamaitalan maca bismillah sapa sira maca asmane Allah sapa sira fakul mongko ngucap sapa sira kultu ngucap sapa
fa in akala mongko lamun mangan apa kalbu qala mongko lamun mangan ya napa Nabi yen mangan ya napa qala ya sukan fala takul mongko aja mangan sapa sira fa innahu mongko sak temne kalbuka iku lam yumsik ora ngeker apa kalbuka alaika ngatasi sira wa inna amsaka amustine ngeker apa sih wa inna amsaka amustine ngeker apa kalbu ala nafsi ngatasi awak dan kalbu kul mengucap sapa insun ursilu ngaculaken sapa insun kalbi asu insun fa ajitu mongkon nemu sapa insun mau sertane kalbi kalban asu akhir kang nekola dawuh sapa kanjeng Nabi la takul aja mangan sapa sira wa inna in fa innaka mongko satemene sira inna masamaita mestine jenenge sapa sira jenenge napa nutur asmane Allah sapa sira ala kalbi ka ing antase asu sira walatu samilan orang jenengi sapa orang nutur asmani Allah sapa sira al akhir ngatasi asu kang liya babu ma asabal mi'radu bi ardihi babu ma babak nembab nerangaken barang asaba kang makenani apa al arad mi'radu apa mi'rad bi ardihi kelawan napa niku kelawan malange si mi'rad wa bi qala hadatsana qabisa tu qala hadits Sufyan an Mansurin ibn Hammam ibn Haris an Adim Hadim radhiyallahu anhu qultu muja sapa insun ya Rasulullah inna sa'tamuna insun wa niku asaba kena teng mi'rad nggih mi'rad kena dateng wong nek wong berarti nakdiraken napa aibil mi'rad asaba bil mi'rad bismillahirrahmanirrahim nek teng mriki langsung asabal mi'rad bismillahirrahmanirrahim baban asabal mi'rad wa bi qala hadatsana qabisa tu qala hadatsana Mansurin ningali wae niku jilat Kanjeng Nabi faida asabta lho berarti itu ada pelaku kan nah Kanjeng Nabi kan faida asabta berarti ada pelaku tidak langsung mi'radnya mengenai tapi apa yang mengenakan ai asabta bihi paham nggih mulane kena asaba teteng mi'rad langsung kena dateng napa wong tapi ai bil mi'rad bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim ma asabal mi'rad bi ardihi bismillahirrahmanirrahim tapi nek dipilih pundi menulis nggih nek milih langsung mi'rad kang sing apik krana nek mangke ndamel wong niku ana perkara sing dibuak dadi nek ana perkara sing dibuak kali misalkan ma asaba min musibatin ma utawi barang asoba iku lamun mekenani sapa wong ing min musibatin bayane saka musibah iku digawe mutadak kena ma utawi barang tapi digawe maf'ul kena ma ing apa-apa asoba lamun mekenani sapa wong apian pundi dadi mutadak kali maf'ul menurut para ulama apian dadi maf'ul karena dadi maf'ul ndak ada pembuangan nek dadi mutadak ada pembuangan ayo ma asobahu maling nah pilihannya itu berikut tapi oleh bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim Allah inna sa'tamani naponi kultu ngucap sapa insun ya Rasulullah inna sa'tamani kita kundur silu iku ngeculakan sapa kita al-kilaba ing pira-pira asu al-mu'allamata kang den wulang kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kul ngajeng ngomong sapa sira ma ing barang amsakna kang ngeker apa al-kilab alika ngentasi sira kultu ngucap sapa insun wa ing qatalna lan senajan wis mateni sapa kilab kala jawab sapa Kanjeng Nabi wa ing qatalna lan senajan wis mateni sapa kilab kultu wa inna lan sak temene kita iku narmi iku balang sapa si kita bil mi'rad kelawan tekan kang lincip kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kul mangana sapa sira ma ing barang khazaqo kan napa niku bismillahirrahmanirrahim kul mangana sapa sira napa niku ma ing barang khazaqo kan napa niku bismillahirrahmanirrahim natoni apa si mi'rad wa malan barwa asaba bi ardihi wa malan napa niku mamalan ing barang asaba kang mekenani sapa apa si mi'rad
biardi kelawan apa niku malangi simirat fala takul mongko aja mangan sapa sira babu saidul qausi utawi iki buron napa niku buronane hayawan buruan napa ni al qaus ini penuh gendewa. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku bismillahirrahmanirrahim akal tawsu al-halan Ibrahim ida daraba nalikane bismillahirrahmanirrahim ida daraba saidan menalikane mukul sapa si wong daib saiban ing buruan fabana mengko pertelo minus sangka said apa yadun apa tangan aurijulun rasikal layak kulul ladhi bana layak kulul mengkora kena mangan sapa si wong alladhi ing perkara bana kang pisah apa fabana ojo pertelo nggih pisah men nggih fabana mengko pisah man putus ojo pertelo fabana mengko pisah minhu sangka si said apa yadun apa tangan aurijulun utawa sikil layak kulul mengkora mangan sapa si wong alladhi ing perkara bana kang berpisah apa si alladhi wa yaqulu lan mangan sapa si wong sairahu ing liyane si napa alladhi bana wa qala Ibrahim ida darabta nalikane mukul sapa sira unukahu ing gulune si said awasatahu uta tengah si said fakulhu monggo mangan sapa sira ing said wa qala ala mas'an zaid istaqsa ala rajulin min ali abdillah khimarun. Bismillahirrahmanirrahim. Istaqsa ala rajulin min ali a'ta khimarun fa amarahum ayadribuhu. Napa niku bismillahirrahmanirrahim. Masalah nek maksiat misalnya berat bangkang serah. Bismillahirrahmanirrahim. Berat tambangkang ala rajulin ing atas wong lanang min ali fir'aun apa khimarun apa khimar fa amarahu mongko perintah sapa napa niku ayadribu mongko perintah sapa si rajul hum ing kaum ayadribuhu ing pamukul sapa si kaum hu ing khimar khaisu tayassara napa niku bismillahirrahmanirrahim sekiranya gampang apa si ad-darbu hada'au ninggala sapa sira ing barang sakota kang gugur apa sima minhu sangka si himar wa kululan mangana sapa sirahu ing khimar napa maksud ing al-baqihin ma baqiyat ma khimar ngoten mawon awno napa niku kok nggih bismillahirrahmanirrahim maksud sing putus empun berarti mangane perkara sing putus saking perkara urip niku napa bangkai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hadatsana Abdullah bin Yazid qala hadatsana Haywatu qala akhbarani Rabi'ah bin Yazid ad-Damashqi an Abi Idris an Abi Sa'labah al-Khushani qala dawu sapa Abi Sa'labah qultu ngucap sapa Nabi Allah inna sa'tamani kita iku bi ardi qaumin lain dalam bumi ni kaum rupane ahli kitab afana kulu ya rupane ahli kitab ya ahli kitab afana kulu ngatahangan sapa si kita min fi aniyatin dalam wadai ahli kitab wa bi ardi saidin yang dalam bumi ni kayawan asidu bi qausi asidu kang buru sapa bi qausi kelawan gendewa insun wa bi kalbilan kan asu insun alladzi laisa bi muallamin kang ora den ulang wa bi kalbilan kelawan asu al muallami kang den ulang fama yasluhu limangka utawi apa iku yasluhu iku patut apa malikat insun kala jawab sapa si Kanjeng Nabi ma dzakarta min al-kitabi amma ma'ana pun utai barang dzakarta kang nutur sapa si kita sira min al-kitabi sangka al-kitab fa in wajadta mongko iku lamun nemu sapa sira kabeh wiraha ing liyane napa niku aniyah
napa ni fala ta'kulu mongko jemangan sapa sira bi dalam aniyah fa ilam yajidu mongko lamun ora nemu tajidu lamun ora nemu sapa sira kabeh fagsiluha mongko basuh sapa sira aniyah wa kululan mangan sapa sira kabeh ing aniyah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma syitta la masalai apakah amr temriku amrul wujub napa amrul sunnah ini mahallul istihad. Apakah amarnya fa napa fagsilun lil fasilu wa kul minha niku apakah amr lil wujub atau wonten sing ngarani amrnya adalah amr sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku wa masid tabi kausika wa malan napa niku wa malan sita wa malan barang sita kana napa niku lan ing barang sita nemburu sapa sira bikausika kelawan dene dewa sira pada karta mongko nutur sapa sira ismallah ing asmane Allah fakul mongko mangana sira wa malan ing barang sita kang buru sapa sira bil qalbil muallami bi qalbika kelawan asu sira al muallami kan den wulang pada karta mongko nutur sapa sira asmallah ing ismane Allah ya apa fakul mongko mangana sapa sira napa wa malan barang sita ka wa malan ing barang sita lamun napa niku lamun ing apa-apa utawa ing barang sita napa wa malan ing barang sita lamun napa niku lamun buru sapa sira bi napa niku bi kalbika kelawan asu sira wa mu'allamin kang ora den wulang fa adrakta monggo nemu sapa sira napa niku zakatahu ing salam sembelihane sinna ya fakul manggo mangan sapa sira monggo mangan sapa sira. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bila qala haddas babul khadfi wal bunduqati utawi iki napa niku bismillahirrahmanirrahim ket ning kula ketepil plinteng ta ketepil kula ketepil terserah plinteng ketepil wal bunduqati lan bunduqah nek zaman biyen niku minatin nggih napa niku terus songkok kenapa niku songkok endut terus kering terus dibalangi. Nek sakniki buntuk niku koyo bedil. Nggih, buntuk telan buntuk. Ana wis nek wong ngono maknane napa peluru nek mriki bismillahirrahmanirrahim mongko peluru ngoten mawon ya peluru ben peluru kondut bismillahirrahmanirrahim. Peluru tapi itu kok kondut zaman biyen ngoten sakniki wis tuku-tuku. Abi qala hadatsana Yusuf bin Rasid wala hadatsana Waqi' wa Yazid bin Harun wal Abdul Yazid an Kahmash bin Hasan an Abdullah bin Buraidah an Abdullah bin Mughaffal annahu ra'a rajulan yahdifu melintang kang melintang tonepil sapa siratul faqala lahu monggo dawuh napa ni sapa si Abdullah bin Mughaffal napa niku lahu marang rajul la tahdib aja melintang sapa sira fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuna haika nyegah sapa singjeng Rasul anil khadfi sangka melintang au kana utawa ana sapa kanjeng Nabi ku yakruku sengit sapa kanjeng al khadfa ing melintang aqala inna lan ta'ana bismillahirrahmanirrahim napa niku bismillahirrahmanirrahim nabani waqala innahu la yasadu bi saydun innahu la yasadu saydun wa la yunkau bi adugun walakinnaha qad taksir sinna wa taqul inna bismillahirrahmanirrahim wa kana yaqulu wa qala masyaallah sinten niki wa qala lan tawu sapa si Abdullah bin Mughaffal napa niku bismillah fa inna rasulullah naha anil khatfi au kana yaqulu wa qala innahu la yusadu bihi saydun wa la yunka'u nggih bismillahirrahmanirrahim wa qala monggo dawuh sapa napa niku Abdullah bin Mughaffal inna satamene kelakuan la yusadu ora den buru bi kelawan khatfu apa saydun apa napa niku napa sapa syaitun apa buruan wala yungkau bismillahirrahmanirrahim wala yungkau lan orate napa niku bismillahirrahmanirrahim
lan ora den catoni wala yung kaulan ora den catoni napa niku bihi kelawan ikila plindeng apa aduan walakin tetapi ne napa niku wis kat taksiru sinna walakin tak saya walakin kang jenengan nggih walakin tak sak meneh bundukoh awir ramiyah tamriki hari tamriku wong-wong bahas plinteng kok tak meru-meru anu nggih bismillahirrahmanirrahim bahas lho plinteng meru bundukoh malane kalau setuju ramiyah sebetulnya ramiyah itu balangan walakin tak bener ramiyah iku kot taksiru teman-teman itu kadang-kadang pecahaken apa si ramiyah as-sunnah ing napa ing untu wa taqfaulan micekaken apa si ramiyah laina meripat summa ra'ahu ba'da dzalika yahdhifu faqala uhadditsuka an rasulillah annahu na'al khadu aw karihal khatwa wa anta tahdhifu napa niku biswasuna ba'da dzalika bismillahirrahmanirrahim dalam sawise mengkono summa ra'ahu nuli ningali sapa si napa rajulhu ing Abdullah bin Ghaffal ba'da dzalika yang dalam sawise kejadian yahdhifu khali melintang sapa si Abdullah bin Ghaffal faqala mangko napa niku bismillahirrahmanirrahim faqala an khatfaka wa anta tahdhifu oh ngadeng salah faqala inna usatu menapa yang fokus summa ra'anu ningali sapa si Abdullah bin Ghaffal hu ing rajul boten rajul cuma ningali sapa si Abdullah hu ing rajul ba'da dalika sama ngono kejadian yahdifu halim linteng atau nepil sapa si rajul faqala mongko dawuh sapa Abdullah bin Ghaffal lahu ma rajul uhadditsuka nyaritani sapa sun ka ing sira an Rasulillah sangka utusane Allah sallallahu alaihi wasallam annahu in sa'tamana jeung rasul iku nah anil khatwa au kariha al khatfa wa anta khalu tawi sira iku tahdzifu iku melintang sapa sira la ukallimuka ora bakal ngomongi sapa insun ka ing sira kada wa kada ing mungkine kada ing mungkine wa kadalan mungkine babu maktana kalban laisa bi kalbi sayyidin wallahu ta'ala